Ya Allah, ndermetik aku. Ya Allah, kecelakaan ya. Ini pertanian, gambiran. Ya Allah, aku mesti tabrak truk ya Allah. Tabrakan beruntun ya Allah. Ya Allah, perut aku sampai gemeter loh, Be. Iku mau sudah motor sih digeret, trek iku mau piye iku mau. Aku pas nunggu, tak gak nuntun tak memang. Nggih. Dolanan mbek aku tuku sampai digawa mbek sutanu. Nek kok masuk sampe kendaraan aku mau iki lho mesti tak iki lho. Nggih, sing mesti ditabrak sing iki, mobil sing iki. Mobil sing iki. Aku mau ditabrak sing iki lho, guys. Sing prati iki ditabrak meh iki. Apa nang sandinge iki? Ya Allah. Niku sing ngajeng nggih, sing menggoke mut nggeles teng koyoke. Sepeda niku lho, Mbak. Ya Allah. Entar sepeda kula ngindari kula ngerem disorong kan niku. Ya Allah, truke sebuanter niku wae lho. Sarap lho, Mbak. Lah nggih, sepeda motore wae. Mboten napa-napa? Masih sampean? Pundi sampean? Ya Allah, sing sikile gelarat-gelarat pau sinten to? Kirangan masuk teng mobil. Ya Allah. Sing sikile gelarat-gelarat pau lho. Susane lho, ya Allah. Ya kula mau ajeng ditabrak sing niki kula wau. Kula pas teng sampingin niku wau. Niki sing niki. Ya aku yo. Kula kaleponane kula niki wau. Angin. Aku gak minder harus ngangkang isi angin. Kula wau bingung, Pak. Nyetir wau kula bingung antara mereka atau mereka. Delok niki kula wau. Niki mriki kula mriki. Lihat-lihat. Nggih, kula wedi kula. Niko lho kaya sebuater niku terke niku nggih. Ya Allah, aku masakne digeret kae lho. Ya Allah. Ya Allah, aku Pak, selamat aku karo ponakanku ya Allah. Aku mau ditabrak truk lho. Buanter truke. Ya Allah. Ya Allah, ndek ngarepku pas lho kowe mau. Ya Allah, kayak digeret lho sikile wae glatong temriki lho. Ya Allah. Ya Allah. Aku ning ngarepe pas berarti selamat ya. Kecelakaan. Lho kayak ngene lho, Rek. Tabrakan piro iki siji loro. Ya Allah, Lek. Aku men dengar ke sampean lho, Lek. Lah ya aku ning warunge sampean kono mau. Bingung aku. Lokasi pertanian Gambiran. Rumah sakit Al-Huda ke selatan. Banter keadaan banget tapi kalau gak meneng kalau
nolai sing iki ning arepku pas. Lah aku lengah aku ditabrak iki mau, Pak. Heeh. Tapi aku alhamdulillah aku gak lengah. Lah nengah aku koyo bapak sing pedhai iki mau. Kayak Mbah Ti iku kan sing duwe bengkel kan Mbahku to. Iku Mbahku linggo nang sampinge kono pas untunge gak ditabrak. Motor parkir. Iki mobil iki parkir nang kono, diseret. Lah sing kono mau kan enak warung makan pisan. Iku mobilnya kena pisan. Berarti ini wake mas hiji loro. Seneng kono papat sepeda motornya situ. Ini sepeda motor situ ya. Wake lo. Kayak mobilnya ini ngarep kayak siji mas. Iki loro. Telu. Kono truknya situ papat limo. Enam. Sepeda motor. Mobilnya siji loro telu. Papat mobilnya papat ya. Mobilnya papat sepeda motornya piro. Siji. Karo kae loro, kae seneng kono. Kok gemeter janan? Pokoke banter iku ono banter ya, Mas. Pokoke sing dadak mau karo aku ya koyoke ya. Kok sing nemen bu api sino. Nggih. Api kelas yang. Kok buka api. Sing arep. Wis arep Mas dene kene iki pokoke aku kene 12 wis ya. Truke bu banter gak ono kuwi. Nek teko kene iki lah gak salah sepeda motor apa mobilnya toh listingnya ini gak nganu jadi ini Indi sedangkan Indi kena apa menggo truknya gak tuh kena buanter jadi ini beruak beruntun iki mobilnya ini disondol sondol truk loroan sondol truk ya iki karo mencelot iki pokoknya aku nang arep pas mas aku mau apa nyerepet iki apa ditabrak iki aku mendek disek mendek iki aku nolai iki le aku lengah adikku karep aku ponakanku ditabrak iki heeh lha le Erwin masang nganu ban ban iku le Erwin iku lekku kuwi masang ban te lekku langsung ngumwale bruwek iku lekku langsung mencolot rono ya alhamdulillah gak enak korban ya sing tak heeh sing tak mesakne mau sing digeret treke iku lho mas. Wonge alhamdulillah selamat lho ya. Ning sore kan. Heeh. Sikile tak wasi gedhe kene sikile lho. Nganu gleser-gleser. Ya Allah.